Geragakan Banyuwangi asik-asik Mega budaya asik Geragakan Banyuwangi rino wengi saya tahu sepi lanang wadon anetani ngilangaken susah ngati lungguh neng pasir-pasiran sembur-semburan reredoan ambi mangan selodoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir kerajaan bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siran ambil kandangan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambil kandangan gendeng asli Banyuwangian matur sun rondo kempling mas rondo kempling monggo apa sih? Apa sih? Nggih, rondo kempling jam 12 mas ini pawartane sampun rondo kempling iya, mandhape jam nggih nggih godrel manten iki masih bersama Mega Budaya bersama channel Elon Meni ndak Mbak Ayu apundi masih ngaren tindak ae ora numpak taksi cewekan apa ora wedi timbang nganggur aku gelem wangi Kalasan mas alias kebetulan belanjane kata rati kabotan ya ada bono neng nyaleng kang rencange tekan ngopah mangke kopai Bapak ayo apa dek? jalue apa kang mas Sembarang Wanawan lunga blonjo ning pasar gorang Prawan rondo kanggoku golek sing murah ampun kau mas sampean ampun kucimo kulorotan anyaran ditinggal lunga Wanawan lunga blonjo ning pasar baing Prawan rondo kanggoku golek sing kempleng ane samaran mas tuku gelang
aja somangan senajan rata dijamin seksi ayo coba tuh Jambu alas Kang Mas semua terus kelingan ramak gemuyumu tresno lan kasih sayangmu kapan aku bisa melu duweni sayange wis duwe bojo nanging aku wis kepacut tresno ana longso rasane ngati kapan aku bisa melu duweni kapan Mas jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut dorong rondo aja direbut paning batin yen kula pirane gawin tekate ati ora bakal ngurung kanthi sumpah wis janji kalau sehidup semati senanglah sedih bareng-bareng dilakoni jelas nduk manis rasane najan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kepacut tresno ana longso rasane ngati kapan aku bisa melu duweni Kudril Mas napa Mbak Kudril Kudril nggih monggo mumpung tasih sesarengan campur sari Mega Budaya ingkang madhep wonten dusun Kunjang Kecamatan Kunjang Kabupaten Kediri ayo Kudril halo macang yen ngeten bali ngulon apa sejaning lakon ya rame-rame ya anyos suka-suka kudu eling lan waspada pitewale jambul bulung dilirik atine bingung pitewale jambul abang dilirik sing duwe nyaman ramane dewi saji seswarane bangsa namala Kudril Kudril kayune jati
dipikir manasne ati sekar pisang sesajining karya ya mas ya ganes jarweng catma kanggo datan Gudril sampun dipun pinakan gendinge napa? Lali janjine. Jenengan wau napa? Lali bojomu tak silie saweranipun ta? Nggih. Nggih. Bojomu tak silie. Nggih. Mbun nyilih bojone tiyang. Nggih. Niku tapi lagu nggih. Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Siap, bojomu tak silih. Lali janjine. Oh. Iya. Asik. Sawer. Minggu asik Mega Budaya aja ning tawang mangun nganti lingsir srengenge yo ning kene aku nunggu kowe asik tak SMS asik yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu mes tak jiwa lali asik mangkelake turi ponten sapa wong sing ora tiba karo janjan kowe ora teko ayo janjane kowe mandhape bojomu tak silih asik Mega Budaya pancen jos asik bojomu sesuk tak silih asik oh yen pancen penak ra tak baleni iya tak jajale seminggu wae bojomu tak anggo selamase bojomu sesuk tak silih yen penak ora tak baleni tak rasane seminggu wae
tak silie bojomu ora tak baleni bojomu tak silie asik Mega Budaya Mega Budaya Barata Audio Os bojomu sesuk tak silie yen ora penak tak baleni yen tak jajal penak tak gawene bojomu tak enggo salawase bojomu sesuk tak silie yen penak ora tak baleni tak rasane seminggu wae yen rasane enak ra tak baleni bojomu sesuk tak silie yen pancen penak tak baleni yen tak jajal penak tak gawene bojomu tak anggo salawase Nggih, matur suwun bojomu tak silie. Napa? Nggih, monggo Pak. Kendenge napa malih? Sik sabar dhisik, Mbah. Sing duwe Mbah Ringin. Sing duwe Mbah Ringin njaluk pertemuan. Yang tidak mau turun tidak boleh nyocot. Sing penting damai coy. Asik. Pertemuan yang ku impikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Mega Budaya. Mega Budaya. Sayang selama ini masih menggunung. Balik coy. Rindu yang selama ini masih menggunung. Air tetap cinta dan senandung. Ingin lagi berpisah.
sekali berpisah. Cukup sekali meratap. Penyanyinya dibolak-balik. Sabar bos, aja nih penyanyi lodeh, penyanyi ledek. Pertemuan yang ku Bener impikan ini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku impikan ternyata bukan hayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Maklum coy, penyanyi ledek jak nyanyi dangdut. Apa bos? Monggo. Ki wakile sapa? Gak sik wakile sapa sik? Wakile Pak Wo apa wakile Pak Yo? Oke. Mbah Jo, monggo mriki Mbah Jo. Nyacat Mega Budaya Kuala coy. Sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara, ora wurung saiki dadi. Ananging piye mas kabeh iki wis sepakat. Salahmu dhewe. Ibarat kupur ora bakal dadi sego. Mula ketunku iki tanpa umpama. Ngerti ngono mas, lamaranmu sing tak tampa. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lanangku mung kadane jojone. Awane tak teni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngerteni. Ing nyatane tresnamu tolosan suci. Sing tak sunut sing gading pangapurane. Aku tresno bebojoan selawase. Aku Tresno jejodohan selawase. Matur suwun. Matur sembah nuwun iki terus kendel rumiyin rantos bakda tuhur. Mangke dipun lajengaken bakda tuhur nggih. Ngapunten